pilih jumpa panggian kadang-kadang arsono laras kalenggan siang marak sowan wonten dalem agung dan pun bapa jono budi utomo telalat dan jiliran ngono ya caya nganti pangeliing hang gono mati di hanggo sinden winastan gendok ayu nining iwak gendok ayu lestari dewe. Hey, hey. Nganggo jamu nih gimana aku? Nana aku mama nguntel pil aku. Nguntel pil. Loe peti mate nono timbang perpisahan. Nalar. No.